Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fatihillah hadratin nabina wa habibina wa syafiina wa qurrati a'yunina sayyidina Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila jami'i ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin jamil malaikatil muqarrabin sujud haratu ummatil mu'minin wa ahli jama'in wa ashabihim minal ansar wal muhajirin wa tabi'ina wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. وجميع سادتنا العليا جميع سادتنا الصوفيات المحققين وجميع سادتنا أربعة الأئمة المجتهدين ومقلدين في الدين ومشايخهم وأصولهم وفروعهم وتلاميذهم والمنتسبين إليهم أجمعين ونحسن إلى جميع والدين وإلى جميع أوليائنا ومشايخنا وسادتنا ومعلمنا وذوي الحقوق الواجبة علينا ولمن استعملنا هنا بسببه ومن فتح الإسلام من هذه البلدة ومن في هذه القرية ومن أسس بهذا المكان وأصولهم وفروعهم وتلاميذهم ومنتسبين إليهم أجمعين. Nah, khususan ila mu'allifi hadzal kitab Ustaz Umar Abdul Jabbar wa almarhum hadribik wa usulihim wa furu'ihim wa talamidhim wa muntasibin ilaihim ajma'in an Allah fir lahum yarhamhum wa yu'al darajatin fi dini wa dunya wa an Allah yaj'aluna min hizbihim wa yashurna fi sumratihim wa fa'ana wa barakatihim wa anwari masrarihim wa ulumihim wa nafatin fi dini wa dunya wal akhirah syahidillah lahumul fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kana na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Subhanallahi ta'ala wa nafa'na bi ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Hadi Asyara tapi pasal kang nomor 11 iku hayatuhu oleh sugenge Muhammad iku hayatuhu oleh sugenge Muhammad Sayyidina Muhammad qabla risalati ing dalem sadurunge kerasulan qabla risalati ing dalem sadurunge kerasulan. Riwayat singkat Nabi Muhammad sebelum kenabian atau sebelum kerasulan. Hinama koroba ing dalem nalikane wis cedhek sapa nyedeki ya wis nyedeki koroba wis nyedeki hinama koroba ing dalem nalikane wis nyedeki sapa Sayyidina Muhammad al-arba'ina ing 40 min umrihi saking umure Sayyidina Muhammad ahaba demen sapa Sayyidina Muhammad al-ibtiada ing nyepi utawa ngedoh anin nasi saking menungso wal ibadati lan ibadah. Saya akan takon lek menjauhkan diri dari keramaian atau dari halayak orang-orang iya. Tapi lek ibadah ki saya akan takon ibadah apa kira-kira? Salat apa? Salat apa? Salat Isya urung enek. Ya salat wis enek, ning salat itu urung rigid. Salat apa saja? Itu sebetulnya Nabi Muhammad itu hanya berkontemplasi sebetulnya. Berkontemplasi itu merenung begitu ya, mikirne sajane itu keadaan Nabi Muhammad itu ngene. Jadi kita harus tahu. Jadi posisinya Nabi Muhammad itu dalam keadaan mapan sudah keadaan mapan. Hayangno duwe bojone sugih. Perusahaannya gede ngendi-ngendi duwe anak 4.
Dia anak papat wedok-wedok, sing lanang ya enek tapi kan ninggal ya. Sapa putrane jenenge sapa? Sapa putrane jenenge Kanjeng Nabi? Ya Allah, kaya ngene jare terus Kanjeng Nabi ora ngerti. Sapa? Ibrahim sing besok sing uduk saka Khadijah. Ibrahim ku ora saka Khadijah. Ibrahim kuwi putrane Kanjeng Nabi saka budak Kiptiyah, budak Kristen Koptik jenenge Maria. Maria. Bakul nang pasar Sugihan ngono kan jenenge Maria. Langganane buku Lek Maria jenenge. Namanya budaknya itu namanya Maria. Maria Al-Kibtiyah atau Mariatul Kibtiyah. Nah, itu dari budak perempuan itu lahir Ibrahim. Lah saiki sing putrane sing asli saka Khadijah iki sapa jenenge? Aqidatul Awam iki mbok apalne apa ora ja? Mboten, nggih apa mboten? Takoni nggih apa mboten apa? Bocah ya. Sapa jenenge? Qasim sama Abdullah. Qasim dan Abdullah tapi meninggal. Yang tersisa tinggal yang putri-putri sinten? Fatimah ki keri dhewe sing bungsu kuwi. Sing ngarep lho, cah sing urut. Sapa? Zahra. Lah, enak. Sapa jenenge sing pertama? Munawaroh sapa muni Munawaroh kek. Kuwi kancaanmu sak kelas kuwi Munawaroh kuwi. Sing mbok eling-eling Munawaroh. Zainab, Ruqayyah, Ummu Kulsum, Fatimah. Nah ya. Jadi Nabi Muhammad itu posisinya dia itu mapan sekali ya. Dan harus kamu tahu itu Muhammad itu nanti kelak nanti akan dijadikan kepala suku itu. Ya. Itu Nabi Muhammad itu dia kan anaknya Abdullah. Abdullah sudah meninggal. Abdullah anaknya Abdul Muthalib. Abdul Muthalib itu kepala suku, kepala kabilahnya Quraisy di Mekah itu Abdul Muthalib. Mergo Abdullah wis meninggal lebih dahulu, maka kemudian yang menggantikan posisinya Abdul Muthalib itu adalah Abu Thalib. Nah, neng Muhammad iki kan terlalu populer ngono lho ya. Paham ya? Muhammad muda ini sangat populer. Dia sudah sejak kecil itu dianggap selalu membawa keberuntungan. Dijak dagang yuk badi terus. Cul cilik gak tahu ngapusi, gak tahu goroh. Luar biasa budi pekertinya. Dan terus kemudian dapat istri juga orang kaya. Ketika terjadi perselisihan di antara pemuka kabilah atau pemuka suku, itu juga berhasil mendamaikan. Loh, wis kurang sempurna piye jajal. Jadi profilnya Nabi Muhammad atau Sayyidina Muhammad pada waktu masih muda sebelum jadi nabi, profilnya itu sudah bagus sekali, high profile. Itulah, profilnya sudah luar biasa. Maka sudah orang itu kepala suku ki wis iki besok calone iki. Tapi Sayyidina Muhammad itu sebelum jadi nabi itu merasakan kegundahan. Ngertinya apa gundahe? Lah iya, gundah ki gelisah. Selulup kok, selulup. Aduh, selulup sik kono ya. Sik ngurung tangi wae kira-kira. Aduh. Tapi Nabi Muhammad ini gundah. Tahu kenapa gundahnya itu?
Ya. Milih. Coba kalau kira-kira lek anu Sayyidina Muhammad ki wong biasa-biasa ngene mesti wis penak wis terkenal di tengah-tengah masyarakat oleh bojo sugih ya, ekonominya baik, keluargane yo harmonis. Coba apa sing kurang saka Nabi Muhammad e? Apa sing kurang? Urusane sing kurang. Lho cara aku ngono wis tenang ya aku san. Bolak-balik tamasa ya aku. Cara dadi Nabi Muhammad itu. Tapi ndak, Nabi Muhammad iki gundah gelisah yo nyapa? Sapa muni ditinggal Fahitah jadi. Oh, itu sudah lama, itu cerita lama kuwi. Wis sudah move on. Nabi Muhammad sudah move on itu. Fahitah itu masa lalu. Sudah tidak perlu diungkit-ungkit lagi. Wis duwe anak kok. Tapi kadang-kadang wong lanang move on ya wangel lho ya. Luwih angel move on-e wong lanang lho timbang move on-e wong wedok ge. Oh, tenan ora percaya kowe. Ora percaya. Ya apa aku ora tau duwe pacar. Tak kok bojoku ora tau duwe pacar aku. Mergo ora ning gelem karo aku. Aduh. Gak enak ing gelem karo aku ge. Zaman semono. Wis arep dipetung ngono terus akeh wong nawane. Saja terusnya wis dadi salah paham ya. Jadi apa yang menyebabkan Nabi Muhammad sangat galau itu dan akhirnya menyingkir ke Gua Hira, terus di sana itu banyak merenung, banyak menyendiri itu karena Nabi Muhammad itu melihat adanya ketimpangan. Ya, ada ketimpangan atau kesenjangan sosial yang luar biasa besar di tengah-tengah masyarakat itu. Nah, kalau jadi apa ya? Nabi Muhammad itu melihat begini. Nah ya. Enek uang ketoke yo salat. Ketoke yo ibadah. Tapi kok lek sajake sugih ngutangi wong melarat-melarat kok golek anakane, ngono lho. Itu yang Nabi Muhammad itu, ya Allah. Terus kemudian ada apa jenenge? Kowe sampean ngerti kayak nyapo bayi wedok-wedok dipendem lho ya. Itu bukan hanya sekedar karena harga diri atau malu atau apa dan sebagainya, tidak. Bayi-bayi yang dibunuh, bayi-bayi perempuan yang dikorbankan itu dijadikan tumbal. Ngono lho. Tumbal apa? Tumbal pesugihan. Ngono kuwi. Dadi ditumbalne getihe apa-apane ngono diwehne nang ngarepe berhala kuwi terus dijaluk itu. Dadi kalau di zamannya Nabi Muhammad sejak kecil itu berhala-berhala itu yuk banyak itu. Berhala-berhala itu sudah banyak. Dan Muhammad itu juga tidak punya daya apa-apa begitu loh untuk mengubah itu. Nabi Muhammad ki yo lek kalau masih sebatas nyembah berhala terus apa jenenge ritual ngono kuwi sik gak apa-apa. Lah masalahnya ritual itu terus mengorbankan nyawa manusia loh. Piye terusan? Mbeleh anak wedok sing cilik ngono kuwi. Ya. Kalau ndak begitu apa? Kalau ndak ada anak kecil yang dikorbankan itu, yang dikorbankan apa? Budak. Jadi budak-budak yang dibeli itu, mereka yo bebas atau diapa-apakan oleh majikannya itu. Wong budak kok. Ono hukum fikih kan we yo nyinau to. Budak iki piye kan kedudukane piye. Budak itu loh dikorbankan nyawanya untuk jadikan tumbal pesugihan. Lek gak ngono kayak orang-orang yang tidak memiliki pelindung. Orang-orang yang tidak punya pelindung, orang-orang yang jadi ngene lho Cah, zaman dhisik kuwi ora kaya zaman saiki bahwa semua hak warga negara itu dijamin oleh pemerintah. Ini ndak ngono kuwi. Wong zaman dhisik iki bayangno to, hidup di gurun
mereka itu harus bertahan hidup dari mencari oase ya mencari sumber air. Mereka itu hidupnya nomaden. Maka mereka itu pokoknya bertahan hidup dan memelihara keluarga dan suku-suku mereka. Kok ada satu orang kok kemudian terpisah atau terusir dari suku atau keluarganya, siapa yang jamin dia? Nggak ada. Jadi orang yang model begitu itu, misalnya eneng wong ya, enek wong siji atau loro ngono kok misalnya dia itu diusir dari sukunya, kampungnya atau diusir dari sukunya atau kemudian dia itu kabur gitu, melarikan diri. Dia nanti akan ditangkap jadi budak. Kayak Nabi Yusuf aja. Nabi Yusuf itu kan dia kan dibuang tuh oleh kakak-kakaknya itu. Dibuang ke sumur kan? Nah, dibuang ke sumur dia. Lah, ditemu oleh kafilah pedagang. Maka kemudian ya Busro. ya Busro, hadza hulam kan begitu di surat Yusuf itu. Wah, bejo banget ini. Iki nemu bocah cilik. Nah, anak kecil yang dan aneh, bocah cilik ditemokne nang sumur nang tengah padang pasir lho. Wah, iki aja kira iki sapa ya Pak Buke ya, ayo dibalekne ora bakal. Zaman dhisik ora enek ngono kuwi. Kok nemu enak wong dalan, wah nemu cah cilik, ora usah takoni, ayo gawa, dadekne budak. Dadekne budak, lebokne kerangkeng dol nang pasar. Budak ganteng lho. Wah, lho sehat ora enek cacat didol kaya nang pasar wedhus ngono lho, Cak. Lho, iya bener ngono kuwi. Zaman dhisik ngono kuwi. Menungso ki didol dhisik zaman dhisik. Makane saiki kok enek hukum fikih kok sik ngomongne budak kuwi ora relevan, Cak. Ora relevan. Ngono. Dan yo ini ironis tapi yo apa boleh buat, faktanya memang begitu. Agama Islam ini tidak pernah menghapus perbudakan sampai hari ini. Siapa sing menghapus perbudakan? Komnas HAM, PBB. Sing delegasinya negara-negara sekuler kuwi, negara-negara kafir kuwi. Sing menghapuskan perbudakan di dunia itu. Makanya saya gak enek budak. Maka nikmat kafir mana lagi yang kau dustakan? Wis marai uling ya aja terus nih ngene iki. Nah, terus Nabi Muhammad itu sangat galau, ya Allah. Kemanusiaan itu apa ya begini? Mereka itu ya beragama, mereka itu ya mengenalmu, mengenal Allah. Tapi kok kesenjangan sosial kok sebegini jauhnya kesenjangan itu. Ada orang itu kelihatannya ya sholat, tapi kok sama fakir miskin sama anak yatim kok enggak. Kalau misalkan ada anak yatim begitu ya, ada anak yatim terus enggak punya dia punya tinggalan harta benda, bapak ibunya enggak ada, dieksploitasi itu melalui sebuah mekanisme yang dipaksakan untuk legal. Jadi ada sebuah perjanjian yang disebut dengan hilful ahlaf. Ya, hilful ahlaf itu sebuah kesepakatan yang dibuat oleh para tokoh-tokoh Quraisy di zamannya Nabi Muhammad masih belum jadi nabi. Sayyidina Muhammad masih belum jadi nabi, ya tahun berapa itu saya lupa. Mungkin masih kecil ya Nabi Muhammad atau belum lahir. Jadi di Quraisy Mekah itu ada kasta-kasta begitu loh, Zah. Jadi orang pada kasta tinggi itu disebut dengan ahlaf gitu. Orang dengan kasta tinggi itu dia punya wewenang melebihi kasta yang di bawahnya. Wis kaya zaman penjajahan awake dhewe lho. Jajal zaman mbah-mbah mun dhisik sapa sing oleh sekolah? Sing oleh sekolah mesti anak-anake bangsawan, anake Londo, anake Cina utawa anake priyayi, Jawa tapi sing priyayi. Jawa lek duduk priyayi ya gak iso. Ngono. Golongan santri itu digunakan menjadi legitimasi untuk memuluskan kebijakan-kebijakan Londo. Lah, Quraisy itu juga menerapkan model yang hampir mirip seperti itu. Jadi ada kasta-kasta ngono. Coba kita bisa membayangkan bagaimana menderitanya orang yang ada di kasta bawah itu.
kon dadi babu, kon pokoknya tugasnya kudu ngene iki. Itu kasta-kasta seperti itu dibangun oleh orang-orang Quraisy. Jadi enek kasta ahlaf, enek mutoibun. Lah situasi yang begini ini, Nabi Muhammad ki sebagai orang yang ya sing digadang-gadang jadi kepala suku, beliau ki ya duwe duit, lah itu mau apa ya? Di satu sisi keluarganya iki ya menyetujui kasta-kasta ngono kuwi, Abu Lahab, Abu Jahal, termasuk Abu Thalib barang ya ngono kuwi ya. Lah itu akhirnya kemudian membuat Nabi Muhammad itu stres dan galau sekali. Jadi wong-wong iki jane ya ngerti Gusti Allah, ya kenal ngibadah, tapi kok apa jenenge kesenjangan sosial kok dibiarkan malah disuburkan begini, ini gimana ini. Terus saya ini sebagai orang yang sendirian ini kok ya ndak ada ya yang bisa saya lakukan untuk kontribusi saya untuk masyarakat, untuk negara saya kok ndak ada. Akhirnya Nabi Muhammad itu galau, akhirnya terus menyendiri di gua berkontemplasi. Lelek nang kono yo jadi sebetulnya kepekaan sosialnya yang tinggi malah Nabi Muhammad iki. Ojo mbok pikir Nabi Muhammad ki nang gua Hira ki terus makrifatullah. Lah. Kuwi lak keinginan diri sendiri ngono kuwi. Ngono kuwi. Makrifatullah maca Quran sing akeh, wirid sing wampeng sampai protol tasbih. Lah. Ora ngono kuwi cah. Nabi Muhammad itu tidak sedang mencari itu. Ngono lho. Wong yang goleki makrifat, goleki wusul ngono kuwi iki. Dia itu terus apa kontribusinya untuk apa jenenge masyarakat yang luas? Anfa'uhum linasnya mana? Ngono lho maksudku ki. Jadi ya kalau Nabi Muhammad sendiri yang saya pahami dari sejarah itu begitu. Ngono, ora kok arep golek marifat terus mukasyafah. Kayak awakmu ngene arep mukasyafah, ora sida mukasyafah malah muka sampah. Ya. Ngono. Wa qad ihtaro lan milih sapa Sayyidina Muhammad li ibadatihi maring ngibadahe Muhammad mbateng ibadah. Ghara Hirain ing guwa Hira. Wa huwa utawi Gua Hira iku jabalun gunung ala toriki Makata ing dhuwure dalan Mekah. Jadi ada sebuah bukit, ada sebuah bukit yang di situ ada guanya. Ya, di atas jalan menuju Mekah itu di neng sandingi ratan nek gunung dalam mlebu Mekah. Jadi itu di luar kota Mekah itu ada gunung, di situ ada Gua Hira. Aku urung tau rono tadi orang ngerti. Jadi ada sebuah gunung, di situ ada guanya. Guanya aja mbok pikir kaya gua kaya nang kene blusuk joru ngono ndak aja. Guane iki ya cilik ngono ya watu-watu tumpuk-tumpuk ngono enek blolongane terus kira-kira sakjane dingge ngiyup kok penak. Oh penak nang kene asis. Ngono dingge ngletak nggih ndelojor ya penak. Ngendelehne apa iki logistik panganan ya penak. Dan Nabi Muhammad tuh di situ tuh ya ndak ya ora kok terus ibadah ngono ki ndak ya. Yus pengen leren. Jadi beliau itu misalnya kerja, misalnya dagang ngono ya, dagang nang Thaif apa nang Madinah apa nang endi ngono nang wilayah-wilayah ngono kuwi lek misale wis oleh pirang sasi, 6 sasi apa 4 sasi ngono sajake apa sajane iki wis rada wis cukup duwe bekal ngono ya, sajane cukup nggih nguripi keluarga ngono. Wis Bu, aku arep dhisik nyepi nang guwa. Iya Pak, aja lali kae berkate tak kene nang rantang. Nah, digawa nang Gua Hira. Nang Gua Hira nang kono wis sampai pirang-pirang dina, kadang sampai pirang-pirang sasi. Engko dikirim nang Khadijah lek kentekan panganan dikirimi. Ya kuwi.
Murni itu kontemplasi itu. Jadi ingin mencoba untuk menenangkan diri begitu. Jadi menghindar sejenak dari hiruk pikuk dunia. Sajaane pikirane fresh, mudhun. Terus mudhun ngono kuwi mampir, ora langsung mulih ning omah, ora mboten langsung kundur teng daleme mboten. Dadi mampir dhisik neng Ka'bah, neng Masjidil Haram. Terus nang kono tawaf. Tawaf ping 7. Biasa wong-wong ya akeh sing tawaf-tawaf ngono kuwi. Dadi ngubengi Ka'bah ngono kuwi ya wis enek awit jaman dhisik. Padha karo wong India ngubengi geni ngono lho, Cah. Padha ae ngono kuwi. Sadurunge dadi nabi wis biasa. Mulai tawaf, terus sa'i apa piye ngono. Nah, engko terus mulih neng daleme. Kondur nang daleme ngono kuwi biasane ngono kuwi. Dan itu dilakukan selama hampir 3 tahun. Jadi misalnya dalam 1 tahun itu beliau ini nang Gua Hira ini pirang sasi pisan loh. Itu tidak ada apa-apa itu. Sampai pada tahun yang kira-kira umur ke-41 atau ke-40 berapa itu, Nabi Muhammad itu setiap harinya, setiap kali di Gua Hira ini sering bermimpi. Mimpinya apa itu? Mimpinya itu melihat fajar. Melihat fajar yang sangat cerah ngono. Lah awakmu topo ngipi petukan medon. petukan wewe gombel ngono ya. Lah iku Nabi Muhammad itu sering bermimpi melihat fajar yang sangat cerah begitu. Terus setiap kali bangun tidur dari mimpi itu dia itu merasa sangat bersemangat. Beliau itu merasa sangat bergairah. Hidupnya itu menatap masa depan itu akan ada masa depan yang cerah di depan. Ngono. Itu seperti itu. Untuk ngendi nggih? Wa kana lan ana sapa Sayyidina Muhammad iku yakhudhu ngalap sapa Sayyidina Muhammad ma'ahu sartane Muhammad zadahu ing sangu. Zadahu ing sangune Muhammad. Zadahu ing sangune Muhammad. Dadi rono e nggawa sangu. Nang kono ora enek sing masak. Fa idza faragha nalikane wis rampung, fa idza faragha nalikane wis entek apa zat nalikane sangune entek raja'a mongko mulih kondur sapa Muhammad ila zaujatihi maring bojone utawa maring garwane Muhammad as-sayyidati kang dadi bendara Khadijah rupane Khadijah. Faya khudu mongko ngalap sapa Muhammad ghairahu ing liyane sangu, maksudnya njumuk sangu sing liyane. Jadi pokoke mulih njumuk sangu neh mara ning dhuwur. Kayak ngono iki bature ya enek lho cah mbok kira ngene Nabi Muhammad dhewean. Ngono kuwi enek bature iki disebutne ning Ibnu Katsir. Jadi sosok iki ya enek beberapa orang iku sing ya melu nyepi ngono nang sekitar kono ngono kuwi melu nyepi. Ora sida sepi malah rame kok. Ngono iki rasa omong-omongan, ngobrol, jaduman ngono karo ditawani, tawani engko Mas sese. Tawani sik. Ngono kuwi. Engko lek sajane nek wong liwat ngene ya diampirne. Monggo pinarak mriki lho, monggo. Monggo kula aturi dhahar, monggo dipun nunjuk sak wontenipun. Itu setiap saat begitu. Wa kana lan ana sapa Sayyidina Muhammad iku ya ta'abbadu. Wa kana lan ana sapa Sayyidina Muhammad iku ya ta'abbadu ngibadah sapa Muhammad ala dini jadihi ing atase agamane mbaine Muhammad Ibrahim rupane Ibrahim. Andenge wis tak terangne nasabe kaya Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim bin Abdi Manaf
bin Qusay, bin Kilab, bin Murrah, bin Ka'ab, bin Lu'ay, bin Ghalib, bin Fihr, bin Nadhr, bin Malik, kok bin Malik urung ya, bin Nadhr, bin Kinanah, bin Kuzaimah, bin Mudrikah, bin Ilyas, bin Malik, bin Nizar, bin Ma'ad, bin Adnan, bin Ad, bin Banat, bin Hamel, bin Hamaisak, bin Kidro, bin Ismail, bin Ibrahim. Jadi sapa jenenge Nabi Muhammad kuwi keturunannya Nabi Ibrahim. Makanya wong Mekah lah aja dikira Nabi Muhammad tok sing ibadah gawe carane Nabi Ibrahim. Lah mbok Abu Lahab, Abu Jahal, Abu Thalib, Abdul Muthalib, Abdullah, kabeh kuwi yo ngangge ibadah carane Nabi Ibrahim. Ngono. Wong Bani Israil ya padha ae. Dini jadi agamane Nabi Ibrahim. Ngono. Min asyrati ayamin saking 10 pira-pira dina ila syahrin tumeka sewulan. Min asyrati ayamin saking 10 dina ila syahrin tumeka sewulan. Ya, kira-kira bisa 10 sampai 1 bulan itu Nabi Muhammad itu menyendiri di Gua Hira itu. Nah, Nabi Muhammad ki yo ngene jane. Lah ya, agama ki maksudnya ritual agama lho, ritual agama ki jane ya wis dilaksanakne. Ya wong ki ya wis ngibadah, takoruban ila Allah. Tapi persoalan sosial kok gak sampai ya. Mana lho. Nah, persoalan sosial kok gak sampai. Kesenjangan sosial kok ya tetep ae kaya ngene. Terus iki sing salah apa sakjane? Agamane apa wonge apa piye? Nah, itu menjadi hal yang merisaukan dan membuat Nabi Muhammad galau. Wes ngono intine ngono kuwi. Itu selama berapa? Piro mang? 3 tahun. Selama 3 tahun itu Nabi Muhammad itu jadi yo wajar ya. Jadi wajar ya. Jadi ngene misale. Awakmu saiki urung iso ngrasakne, tapi lek umur saku, umur 30 teko umur 40 wong kuwi wis mulai berpikir ngene lah ya. Lah ya saiki iki terus aku ki apa sing iso tak lakoni? Aku wis duwe keluarga wis mapan, wis iso tak uripi. Wis kabeh sampe apa ya terus mengene tok uripku iki, ngono. Kira-kira ngono kuwi. Apa ya wis terus apa ki jenenge sekolah, bar sekolah ki terus rabi, terus rabi ki terus ngopeni anak, ngopeni bojo. Apa ya wis terus kuwi tok ngono lho uripku ki ngono. Terus apa sing iso tak lakoni? Kontribusiku sebagai orang beragama, sebagai orang yang berada di tengah-tengah masyarakat itu terus apa? Nah itu sudah mulai berpikir. Ora usah kuwatir kowe besok ya bakal mikir ngono kuwi. Lek saiki ya sik pikirno lek mung garap skripsi kuwi lho. Piye kabare piye? Ngono saiki ya mikirno lek mung garap skripsi dhisik. Sawet-sawetane sing wis wayahe garap skripsi ndang digarap. Jajane wis sampe ya ndang dipikirne lek wong lanang iki mungkin sik iso mikir sik umurku samene sik longgar sik. Aku pengen sekolah ya iso, pengen kerja sik ya iso. Pomo rabi ketoke ya kapan-kapan ya sik kenek. Lah wedok iku kudu tak dipikir iki. Kira-kira lek aku ki nek pomo tak nggih sekolah sok rabiku telat apa ora. Ngono. Telat iki maksude wis kadung kadaluwarsa apa. Ngono lho maksude iki. Lha saiki misale aku rabi kira-kira iman-iman boga potensiku ki digali lah potensinya masing-masing. Lek wong iki modele kaya aku iki sing mending rabi sik apa S2 sik apa kerja sik. Lah iki kudu dipikirne. Nah wong lanang rada nglono sithik gak apa-apa. Tapi tanggung jawabnya jane gede wong lanang jane. Nah, itu saya sampaikan seperti itu. Al-khulasatu utawi ikilah ana ringkesan suwiji. Hina maqrubah ing dalem nalikane wis cedhek ngono. Sapa Muhammad minal arba'ina saking 40 tahun, minal arba'ina saking 40 tahun
ahaba seneng sapa utawa demen sapa Muhammad al-uzlata ing uzlah. Uzlah iku ya awakmu kan ngaji kitab Ghazali ya. Kitab Ghazali itu ada satu bab yang menerangkan tentang uzlah. Uzlah itu kan menyepi. Neng uzlah iki aja mbok dadekne tujuan akhir. Pokoke aku kaya sing wong-wong ngono kaya raja wis terus uzlah nyepi ngono. Iya lek wong bagi orang yang sudah wis melakukan terlalu banyak hal iku memang perlu uzlah. Ngono. Lah lek awak-awakmu sing sik nom-nom kuwi, sing cara jangkae iki sik nang ngarep ki sik amba. Uzlah ki aja mbok dadekne tujuan akhir terus barono pokoke sing penting aku uzlah, aku ngibadah, mikirne awakku dhewe, wis aku tidak mau berurusan dengan dunia luar. Lah kuwi awakmu kuwi jenenge kuwi menuakan diri lek ngono kuwi jenenge. Nuwekne awakmu dhewe urung wayahe tuwek wis mbok gawe tuwek ngono lho. Nah terus orang duwe kontribusi apa-apa no. Uzlah itu jangan dipakai untuk tujuan akhir tapi pakailah untuk apa ya jenenge iki. Ya uzlah itu untuk merenung, mencari apa jenenge inspirasi ngono. Karo ngerokok ya kenek. Wong ngerokok depis nang pojokan iki ya uzlah jane ngono kan. Sesuk piye ya. Sesuk piye. Lah kan idene kan terus metu. Kuwi uzlah kuwi. Ngono. Lek wong lagi ngono kuwi kan mesti diganggu kan ora gelem. Jajal ditenono bapakmu lak modele ngono kuwi. Lek wis sore-sore bar magrib ya ta. Ngono terus nang ngisor nang ngisor wit nang mburi omah utawa lek ra ngono nang pojokan emper ngono weteng lampune ora dimpakne cah biasane. Lampu ditokne peteng ngono terus karo rokokan ngono terus Pak kowe nyapa nang kono. Ngaliyo. Mesti ngono. Meneng aja nganu ngajak omong ae ngono. Nah itu sedang memikirkan sesuatu. Lah uzlah itu jangan dijadikan yang primer. Jadi uzlah untuk menemukan gagasan, menemukan ide, menemukan rancangan. Habis itu setelah pikirannya fresh keluar dari pertapaan uzlah turun gunung beraksi. Ngono lho cah. Kayak Nabi Muhammad lho. Ya, jadi ora kok terus uzlah sak lawase uzlah ora. Nabi Muhammad uzlah ki sak urunge dadi nabi. Bar dadi nabi uzlah ora? Ora. Uzlah paling yo iktikaf tok. Nabi Muhammad pun yo jarang-jarang iktikaf. Yang banyak itu tahajud di rumah itu. Ora uzlah nang gua neh ngono ndak. Nabi Muhammad uzlah iku malah sadurunge dadi nabi. Dadi uzlah sing bener iki malah ngono kuwi. Uzlah dulu sebelum beraksi. Ora kok terus wis kok akehan pikiran wis aku mumet aku tak uzlah ae lho kuwi jenenge itu wong putus asa. Kuwi jenenge wong putus asa ngono kuwi. Pun wa kana lan ana sapa Muhammad iku ya ta'abadu ngibadah sapa Muhammad fi ghori Hira'in ing dalem gua Hira. Ala dini Ibrahim ing atase agamane Nabi Ibrahim. Ya salat, ya Kanjeng Nabi Ibrahim ki ya wis salat lah. Kan enek dongane ning Quran, Rabbi ja'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati kan. Rabbana wa taqabbal doa. Lah ngono-ngono kuwi kan berarti salat iki wis enek awit zaman Nabi Ibrahim wis enek. Salate modele piye mbuh? Ora ngerti. Wes. Khulasatu dauril awali utawi ikilah pasal nerangake ringkesan puteran kang pertama. Khulasatu dauril awali utawi ikilah pasal nerangake ringkesan putaran kang pertama. Ringkasan dari putaran pertama. Dikai dalam kurung lil hifzi kedue den maring den apalake. Iki jane karepe kon ngapalne lho cah iki. Iki lek nang Mesir kono ya kon ngapalne tenan. Wong Al-Azhar Kairo kono ki ujian komprehensipe lek arep skripsi kon ngapalne kitab.
Dadi golek pas wae ujian, kuwi lek jawabane iki senajan to intine padha tapi lek beda karo isine kitab ya ora oleh ya. Khotok ngono ya kleru. Kon plek kaya asline. Bah, ya lek wingi ngono aku wani nggawa anu kae rekaman template nang kene karo dionekne. Ora ngono. Tapi bener lho Pak niki Pak ngono. Ora luwes blas ngono lho maksudku. Gak luwes blas kon padha plek karo isine kitab. Endi sing arep tak waca kae iki? Sayyiduna Muhammad utawi bendoro kita. Sayyiduna Muhammad utawi bendoro kita, Muhammad rupane Muhammad Sayyiduna utawi bendoro kita iku Muhammad bin Abdullah. Muhammad bin Abdullah. Wa Aminatal Quraisyah. Wa Aminatal Quraisyah lan wong kang paling dipercayane kaum Quraisy. Wa Aminatal Quraisyati lan wong kang paling den percayane wong Quraisy. Orang yang paling bisa dipercaya. Huwa utawi Muhammad iku akhirul anbiya'i pungkasane pira-pira nabi. Wa Rasulullah lan utusane Allah ila jami'in nasi maring sekabehane menungso. Liya budu supaya padha nyembah. Liya budu supaya padha nyembah sapa nas Allah ing Gusti Allah wahdahu halis suwijine Allah wala yusyriku lan ora nyekutokake utawa ora musyrik sapa nas bihi kelawan Allah syai'an ing sewiji-wiji. Jadi Nabi Muhammad itu diutus supaya ngomongi wong Quraisy ben ora musyrik nang Gusti Allah. Karena mereka itu sudah beriman kepada Allah, itu mereka sudah tahu, tapi mereka itu menyekutukan Allah dengan apa? Berhala kayak Lata, Uzza, Manat, Hubal kayak. Nah, Nabi Muhammad itu cuma diutus nang Gusti Allah supaya wong Quraisy kuwi gak nyembah berhala, hanya menyembah Allah. Waqad ulidalan teman-teman den lairake. Waqad ulidalan teman den lairake sapa Muhammad sallallahu alaihi wasallam bima kata ing dalam tanah Mekah yaumal isnaini ing dalam dina Senin asani asyara ing dalam tanggal rolas Asania asyara ing dalam tanggal rolas min Rabiul Awali saking bulan Rabiul Awal. Wa kana lan ana sapa waliduhu bapake Muhammad iku kotufiya teman-teman wis seda sapa Walid qabla wiladatihi ing dalem sadurunge laire Muhammad. Qabla wiladatihi ing dalem sadurunge laire Muhammad. Watu finalan den sareake utawa den kubur sapa Walid Abdullah ya. Watu finalan den kubur sapa Walid Abdullah ya. Bil Madinati ing dalem tanah Madinah. Waktu finalan den pendem atau den sareake sapa waliduhu bapake Muhammad iki mau bil Madinati ing dalem tanah Madinah. Farobat mongkon didik utawa ngopeni hu ing Muhammad sapa ummuhu ibuke Muhammad wa ardoat lan
nyusoni hu ing Muhammad ba'da ummihi ing dalem sause ibuke Muhammad ba'da ummihi ing dalem sause ibuke Muhammad saubatu utawi saubah suwaibah kok saubah suwaibatu sapa utawi saubah sapa suwai angel men omong ini sapa suwaibatu suwaibah al-aslamiyatu kang sangka suku utawa kabilah Aslam. Summa Halimatu tumuli Halimah as-Sa'diyatu kang sangka keluarga Bani Sa'di. Sa'diyah. Bani Sa'di, Bani Sa'ad. Wa fi sati lan iku wa fi sati lan ing dalem 6 wa fi sati lan ing dalem 6 tahun ngono ya min umrihi saking yuswane Muhammad tufiat sedo sapa umuhu ibuke Muhammad bil abwa kelawan tanah abwa fahadonat mongko ngramut hu ing Muhammad sapa Ummu Aimana Ummu Aiman pembantune Abdullah iki wa kafalalan ngramut nanggung hu ing Muhammad sapa jaduhu mbah kunge Muhammad sapa jenenge Abdul Muthalib wa fisaminati lan ing dalem 8 wa fisaminati lan ing dalem 8 min umrihi saking umure Muhammad tegese umur 8 tahun tufiya sedo sapa jaduhu mbah kunge Muhammad fakafala mongko nanggung hu ing Muhammad sapa amuhu pamane Muhammad Abu Thalibin rupane Abu Thalib. Sapa jeneng asline kae? Jeneng asline sapa? Saibah ki jeneng asline Abdul Muthalib. Imran. Ya, Imran Abu Thalib. Jeneng asline Imran. Wa fitasi lan ing dalem 9 wa fitasi atilan ing dalem 9 taun atau 9 min umrihi saking umure Muhammad safaro lunga sapa Muhammad ma'a amihi sartane pamane Muhammad Abi Thalibin rupane Abu Thalib ila Syami maring tanah Syam waro alan ningali hu ing Muhammad sapa Bahira pendeta Bahira arrohibu kang dadi pendeta fa'arafa mongko ngawruhi sapa rohib utawa Bahira wi mau hu ing kenabian utawa tanda kenabiane Muhammad hu ing tanda kenabiane Muhammad wa fil khamisati lan ing dalem 5 wa fil khamisati lan ing dalem 5 wal isrina lan 20 min umrihi saking umure Muhammad safaro lunga sapa Muhammad fi tijaratin
ing dalem dagang lisayidati kedue bendoro wadon Khadijah tarupane Khadijah wa ba'da rujuihi lan ing dalem sakwuse kundure Muhammad wa ba'da rujuihi lan ing dalem sakwuse kundure Muhammad bisyahraini kelawan rong sasi tazawaja gegarwa sapa Muhammad biha kelawan Khadijah. Alhamdulillah. Wa kanalan ana bene tuwer iki. Wa kanalan ana apa umure Khadijah. Wa kanalan ana apa umure Khadijah iku arba'ina 40 apane sanatan taune iku arba'ina 40 apane sanatan taune wa fil khamisati lan ing dalem 5 wasalasina lan 30 min umrihi saking umure Muhammad istaroka melu-melu utawa berpartisipasi utawa bergabung sapa Muhammad istaroka melu-melu utawa bergabung utawa berpartisipasi sapa Muhammad ma'a Quraisyin sartane wong Quraisy fi bina'il Ka'bati ing dalem bangun Ka'bah fi bina'il Ka'bati ing dalem bangun Ka'bah wa hakamalan mutusi sapa Muhammad bainahum ing dalem antarane Quraisy fi wad'il hajari ing dalem nyelehake watu fi wad'il hajari ing dalem nyelehake watu al aswadi kang ireng tegese hajar aswad makanahu ing dalem panggonane hajar aswad wa qad istahara lan teman-teman wis masyhur utawa terkenal sapa Muhammad wa qad istahara lan teman-teman wis masyhur utawa terkenal sapa Muhammad baina qaumihi ing dalem antarane kaume Muhammad bil hisali kelawan pira-pira tingkah al mahmudati kang terpuji. Di umur ke-35 Nabi Muhammad berhasil menyatukan bangsa atau menyatukan umat dengan meletakkan hajar aswad itu di atas serban, terus semua pemimpin kabilah itu mengangkat kain serban yang ada hajar aswadnya itu diletakkan, terus Nabi Muhammad yang memposisikan hajar aswad di tempatnya semula. Lah itu menjadi puaslah semua kabilah. Wa kanulan ono sapa kaum iku yuhibbuna padha demen sapa kaum hu ing Muhammad wayahtarimuna lan padha mulyaake sapa kaum hu ing Muhammad wayahtarimuna lan padha mulyaake sapa kaum hu ing Muhammad hatta laqabu sehingga padha njuluki sapa kaum hu ing Muhammad
bil amini kelawan gelar al amin. Bil amini kelawan gelar al amin. Waqad hafidholan teman-teman wis njaga. Waqad hafidholan teman-teman wis njaga hu ing Muhammad sapa Allahu Gusti Allah min a'malil jahiliyati saking min a'malil jahiliyati adoh saking pira-pira amal atau penggawean jahiliyah. Nyembah berhala ora, ngurbanke anak-anak ora, pesugihan ora. Wis pokoke ngrentenir ora, wis pokoke yang baik-baik. Perilaku jahiliyah itu tidak dilakukan oleh Nabi Muhammad. Wa ahabbalan demen sapa Muhammad. Wa ahabbalan demen sapa Muhammad al ibtiada ing ngedoh al ibtiada ing ngedoh anin nasi saking manungsa. Anin nasi saking manungsa hina maqaraba ing dalem nalikane wis nyedeki. Hina maqaraba ing dalem nalikane wis nyedeki sapa Muhammad arba'ina ing 40 min umrihi saking umure Muhammad. Wa kana lan ana sapa Muhammad iku ya ta'abadu ngibadah sapa Muhammad fi ghori Hira'in ing dalem gua Hira ala dini jadihi ing atase agamane mbaine Muhammad Ibrahim rupane Ibrahim kuwi diwaca nasab apa jer? Nasab apa jer? Nyapa kok nasab alasane apa? Lek nasab dadi apa? Lek jer dadi apa? Jer diwaca jer apa nasab? Nasab apa jer? Jer apa nasab? Sob. Jer apa nasab? Jer lek jer dadi apa? Dadi badal. Badal nyapa kok diwaca jer? Leh, piye to? Lek nasab nyapa? Tak kiter pokoke. Lek nasab dadi apa? Lek jer dadi apa? Wong kowe lek kowe nganu ki ndelok cara aku lek aku maca mesine kowe wis paham lho, Cah. Ala dini jadihi ing atase agamane mbaene Muhammad Ibrahim rupane Ibrahim. Jajal, Ibrahim kuwi dadi apa? Iya, isim ghairi munsharif. Isim ghairi munsharif iya bener kuwi. Isim ghairi munsharif. Ngilate apa? Asma kali ajam ya. Nama dan ajam itu Ibrahim. Saya tak balik nene. Diwaca jer apa nasab? Diwaca jer. Nyapa alasane diwaca jer? Nunut, anut karo apa? Anut karo jadi utawa hine iku lho ya. Domirnya hi lho. Kok domir kok diwaca hi? Alasannya apa? Nah iki. Hi iki domir apa lho, Cah? Apa enek domir hi? Kan ora enek. Eneke apa? Hu. Lah kok dadi hi-nya apa? Piye? Kok iso dadi hi-nya apa? Dadi mudhof ilaih. Wong domir kok iso domir ki domir ki mabni. Arep dadi diwaca jer ya tetep. Neng kok hu iso dadi hi iki lho. Kok
takdire ngono ya tak weplak wae kira sak omongane takdirmu ya iki ngono wae kaya. Nyapa kok diwaca hi ki. Wong hu kok diwaca hi ki apa? Karena mantesi apa jajal? Sera ilmiah blas ya. Kelas loro wis tak terangne. Jadihu angel diwaca. Yo nyapa penak jadihu. Lho penak to? Jan sulit tenan lek ngono kuwi. Kenapa kok dibaca kasroh? Dhamir hu kok dibaca menjadi hi? Kenapa? Karena jatuh setelah kasroh. Faksiron minhu huma wa hum in qablaha ya sakin au kasrun fa'um huma ha diwaca kasroh sadurunge ya sukun utawa kasroh. Ala bertemu hu menjadi alaihi. Ala bertemu hum menjadi alaihim. Ila bertemu hunna menjadi ilaihinna. No. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.